kento tak rasake. Ono ing kota Palmahaneru. Bapak Kajar Kodel wiwit cilik. Kula wetah kelawan aku golek bab aji kawijayan. Nanging nganti kata tarik kadhewasan aku ora ngerti sapa sakrane upahku. Kalau nelakan gue panurkan tanpa pamit kalian Bapak Kajar Kodel. Sampun ngomong indit ngempet kalian pulau. Bebet pulau halit ngantos kata tarik kadhewasan Bapak. Nanging kok. Iya. Ikan dadosaken raos ing kono pitikul sak lebetipun manah kula. Kula menika putranipun sinten? Bapak Kajar Kodel sampun ngendikan menawi ditompo ten tiyang sepuh kula Bapak. Dan lumayan juga. Lah kira iki wis diwan cilik kang sira mangerteni sapa sejatine wong tuamu kaku. Bener Bapak. Ya. Kula pengen mangertosi sinten kok yang sepuh kula ingkang sampun tukir jiwa lan rogo kula. Monggo Bapak suto kalian kula. Umpama biyen aku tansah swala saben kang sira takon sapa to sejatine wong atuamu. Nanging iki dina kowe wis ngancik kaparane. Wis ngerti barang kang ala lan ngerti barang kang apik. Ngerti barang sing bener lan ngerti barang sing luput. Umpama biyen kowe cilik gampang apsamu. Sak ing ngarep aku wis kandha lan mbok menawa iki wis titi kala mangsane kang sira mangerteni sapa sejatine sudarmamu kang ngukir jiwa lan ragamu. Waduh sinten Bapak? Dan enggalo tenene kowe kuwi dudu anake wong kere pacu iling balik pihak. Wong desa kesa-kesa
kowe iki jek terasing ngawiryo rembesing madu sesembahan sangka kraton Sigalo. Ramamu kang aran Prabu Banjaran Sari nanging dadekno kabruhanira yen iki dina sudarmamu Prabu Sigalo utawa Banjaran Sari iki wis surut ing Kasedan Jati teges wis tumeka ing pati. Mesti ana tandha rasa sakwise kang sira mangerteni sapa sejatine wong kakuwamu. Kowe sesembahan ana ing kraton Sigalo nanging yo kene kang sira mapan ana saereng-erenge lumat amel. Sing kudune kowe urip mulya mukti gawi bawa nanging aku tak dongeng nalika 20 taun kang wis kelakon ratu sangka kraton Sigalo kang aran Banjaran Sari kuwi bebedak utawa bedak pekat golek isen-isening kebun raja ndelalah ing kono ketemu wong wadon kang aran Sukesi. Nah, bareng Ratu Sigalo mangerteni kasulistiane Sukesi yor dhewekne trenyo kegugah atine nembung seneng lan Sukesi. Nah, ing kono Sukesi gelem nampa tresnane marang sesembahan ana ing Sigalo nanging duweni panjaluk. Panjaluk ing Sukesi gelem dipundhut garwa lan sinipun Prabu Banjaran Sari kalamun besok kagungan turun utawa duweni anak kang kudune bisa ngemil kamuken ana ing kraton Sigalo. Nah, ing kono penjaluke dituruti. Nah, nanging wis lumaku udakara 5 taun. Sukesi garbeni kepasiane Gusti ngandhut 9 sasi 10 dina. Ya, konang jabang lahir nanging Sukesi mati kundulan. Nek kowe kepengin ngerti sapa punang jabang bayi teng dilairke Sukesi ora ana liya kowe dhewe. Nanging sadurunge ibumu Sukesi surut ing Kasedan Jati sowan ana ngersane Gusti kang akal jagat. Weling lan aku yang sejatine jenengmu kuwi Sundang Hadi Permana. Nanging mergo kowe mapan ana ing Karang Pasukan, aja nganti yen to kang sira pituras ratu ana ing Sigalo, jenengmu tak ganti Joko Sundang. Waktu pokok baca tentang Ya. Kulo nyuwun engkuh pakejo. Panjenengan kulo budak kados pundi saged aturan kendharma bekti kulo kalian setiap kulo. Ya, ini ya. Mbok menawa kanggo dalan munggah ana ing kandhakane kawiyawan.
Umpama kene bisa iku selawase uripmu ora bakal bisa. Ono gak sembilan lekase opo kang dadi penjalukane wong tua wadon. Lho, ora teges aku nunggu lan sirami ora nanging kabeh kanggo kabeh. Lumarapo ono ing projomo bae. Ono kanthi dalan kuwi ben sira bakal ono ing kabudakane kawiryawan. Ono ing pertapan